napa-napa niku iso digayuh. Waton madhep mantep ning ya niku kudu sinartan kabisan anut karo gegayuhan sing digayuh. Upamane dadi lurah ya kudu ngerti carane mranata desa. Upamane dadi senopati ya kudu ngerti caraning perang, gelaring perang lan sapiturutipun. Anak kula Petruk niku duwe gegayuhan ning ora diukur karo kabisan. Lah ning sedhela ngene nemu apa anane mawon ya sing baku iso kasembadan. Dewang Sumala Madiluwi ana sasmintaning jagat wasisaning Bathara paman Loso Jenar mugi kaprayogakna anggenjengan nika lenggah wonten ing madyaning datul ing negari Ngastina dinten sakmangke menika paman Loso Jenar kawula nun kira anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi ing kepatihan namung derenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu ing Ngastina sampun kula tampi Akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggenjengan nika lenggah paman Loso Jenar kawula nun kira anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdi kepatihan wonten negaring Ngastina titikel nggan sakmangke menika nggih anak Prabu Duryudana Durna Bapa Sukalima kasekecakno anggenipun lenggah madaning datul ing negaring Ngastina dinten samangke menika Bapa Mremban Dureng Sukalima. Astaka swala sila berdobor swal gimbal Sumarante hawela. Kula nuwun inggih nggih. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina dinten sakmangke menika. Namung kepareng kula ngaturaken pudya astutinipun ingkang Bapa ing Sukalima kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina nggih, anak Prabu Duryudana. Sampun kula tampi. Akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggenjengan nika lenggah. Kula nak sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Bapa ing Sukalima dinten sakmangke menika. Apa dene sira Dimas Surtayu prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Surtayu. Lho diwaji sesembahan kula. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu ngersa paduka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Ndak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Maratakna mring Sagung Parasata Kurawa. Kadang-kadang ingsun kanggo dang gantung sibu. Lho menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula. Sira Prabu Duryudana. Pun mangke Koko Prabu. Dening sawetawis kanggo rawujengan ndika Kanjeng Koko Prabu Mandura. Rai para ing Ngastina ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Sesembahan kula Koko Prabu Duryudana Baladewa ing Mandura. Jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat. Yai. Sampun kula tampi asung paseganipun paduka Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Ngaraka para ing Mandura. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Ngaraka ing Mandura namung kepareng ngokosok wangsulipun. Kepareng ingkang Ngaraka ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Ngaraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu. Kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana. Kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggenjengan ndika lenggah. Yai. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Ngaraka ing Mandura. Ditikel nggan sak mangke menika Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambaya dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Miwah sangganing para sepuh Paman Hari Sengguni, Bapa Durna, sedaya katuran lenggah madyaning Datulaya. Monggo dinten sakmangke menika sanes dinten pasewakan
Nanging mbok menawi akarya kejet penggalipun para lenggah para sepuh ingkang sami lenggah madaning Datuloyo. Sabab saking menapa dene kula ngawontenaken pepanggihan ingkang beneh kalawan adat ingkang sampun Gusti Prabu Baladewa. Kula nuwun pangapunten nggih. Pangintenipun ingkang bapa ing kematian, ingkang abdi ing kematian, ingkang paman nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe suwala. Monggo klatri paring dawuh. Sabab menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalawan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharna dinten sakmangking mbok nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda paduka anak Prabu Inestina nggih anak Prabu Duryudana Yayi nadyan ingkang raka ing mandura persasat kadis kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negari Inestina mboten wonten ingkang gumana mosek wonten manahipun ing raka kejawi namung pangajaping manah kula daya-daya kula pikantuk dawuh saking paduka Yayi Prabu. Ing mekaten gandeng Raka sampun kepareng sowan wonten negari Astina, Yayi tumuli kababarna. Menapa wigatosipun dening Paduka Yayi Prabu kepareng ngawontenaken pepanggihan kelawan para kadang. Menawi kepareng kapedharna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka Yayi Prabu Astina. Nadyan ingkang bapa saka lima semanten ugi nggih. Gandeng dinten samangking bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datuloyo negari Astina. Kados menapa dipun aturaken Adipati Harya Seketuwin anak Prabu Mandura. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung sing pangandika Paduka anak Prabu. Ngrembak perkawis menapa tumunten kababarna. Kula nedya nganglungaken jangga midhanget ingkang tetela sabda tama Paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Gusti Prabu wonten timbalan Yai. Wale-wale menapa anggen kula ngawontenaken pasewakan dinten sakmangke beneh kalawan adat ingkang sampun mboten badhe ngrembak perkawis negari miwah mboten badhe ngrembak perkawis kanalindranipun ingkang putra Duryudana nanging kula badhe ngungkap dhateng kejaten ing raos kula. Yai Prabu tumuli badhe ngungkap dhateng kejaten ing raos Paduka Yai Prabu menika kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa Yai. Oh Prabu, wonten timbalan. Dangu sangsaning dangu. Kodrating jagat ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun menika badhe nyaketi. Monggo sampun sami kawentar. Bilih Bratayuda Jaya Binangun menika perangipun antawisipun Kurawa lan Pandhawa. Menapa ta sababipun dumados perang Bratayuda? Mboten wonten sanes kejawi namung sami arebat kamukten negari Astina. Sami arebat dhateng Kanalindran ing mapan wonten negari Astina. Jebul pinanggihipun saya nyaketi peperangan, saya nyaketi tumapak ing damel. Anggenipun kula manjing wonten perangan Bratayuda Jaya Binangun. Blakasuta kemawon blak kotang terus terang manah kula saya miris. Manah kula saya kawatir durga ngongsongsa. Amargi sampun kegawangan wonten ing padoring netra. Nadyan Pandhawa menika namung gangsal glintir saumpamanipun Kurawa ingkang cacahipun 100. Nanging saged kula sebataken Kurawa menika gedhabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Ketitik wongsal wangsul sampun kedadosan pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Kurawa dereng nate saged unggul yudanipun. Mila sampun saged kula persani. Bilih wonten madaning Bratayuda menika tanwandi kula sakadang kadheyan badhe tumpes kelor datan posisa negari Astina badhe kakukup dening para Pandhawa. Ora Bu, menawi kateman mekaten lajeng kados pundi? Lelampanipun ingkang rayi Astina pun Duryudana. Blakasuta kemawon melang-melang raos ing manah kula menawi kula kedah nyabrang perang ageng winastan Bratayuda Jaya Binangun iladal jagat wasisane kubutur wae lur jagat. Nyuwun pamunten Yai. Menawi paduka tumunten paring dawuh ingkang mekaten menika kala wau estunipun
upaminipun tiyang nyabrang wonten ing lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah majeng inggih klebus mundur inggih badhe teles lha nipun kados pundi raos geketun ingkang paduka raosaken menika kala wau tumrap kula sampun telat kula tumrap kula sampun boten wonten ginanipun upami to paduka Kyai Prabu menika boten nandur raos gedeng keburu sengit dhateng para Pandhawa tumuli negari menika dipun palih dados kalih ingkang sepalih kinarya mukti para Pandhawa ingkang sepalih kinarya mukti paduka Kyai Prabu sakadang kadheyan tertentu lampahan menika boten badhe kelampah nanging gandeng paduka cukeng mongko pendawane adreng wonten pundi purukipun kejawi namung kedah nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun turta menika sampun mujudaken kudrating jagat mereka ingkang gadah damel menika boten titah nanging dewa sing duwe gawe monggo dewa menika ingkang nitahaken dhateng sagung para tumitah ing mapan wonten ing jagat ateges kodrat jagat menika boten saged dipun selaki kedah kelampah lan wontenipun namung sagah lan semagu sampun ngantos mingko sebab menawi paduka Kyai Prabu menika tumuli penggalipun nggadahi raos ajrih miris satemah maras sababakan nyumurupi muncrating maros ing mapan wonten ing Bratayuda Jaya Binangun Yayi menika tasih wonten kalodhangan tasih wonten setunggal srana Bratayuda menika boten saged lampah menapa syaratipun badhe kula lampahi menapa syaratipun badhe kula lampahi O Prabu syaratipun namung setunggal negari Ngastina menika sak petahipun kula aturi maringaken dhateng panguwasipun para Pandhawa paduka lereh keprabon tumuli dampar menika kalenggan dening Kyai Prabu Darmakusuma menika cara sarana ambirat dhateng lelampahan ingkang wirastan Bratayuda Jaya Binangun kejawi saking menika mboten namung kadang-kadang paduka para Kurawa ingkang uwal saking bebaya pati nanging klebet para wadyabala prajurit nayaka senopati Tamtama Bintara sedaya sami wilujeng mboten pejah sia madyaning Bratayuda Jaya Binangun ingkang ateges Kyai Prabu menika nglilakaken dampar nglilakaken kamukten negari Ngastina dhateng pangaosipun para Pandhawa menika Kyai Prabu sami kemawon hambirat badhe dumadosing kurban ingkang pinten-pinten cacahipun persasat sampun boten saged dipun wical mawi langaning driji inggih mila atur kula namung sedhi atur kula namung cekap monggo sak mangke negari kawangsulaken dhateng para Pandhawa menika badhe dados sarana paduka uwal saking bebaya perang ageng Bratayuda nanging menawi Kyai Prabu tumuli cukeng angekahi negari Ngastina paduka ngeman dhateng derajat pangkat bondo donya ingkang mapan wonten negari Ngastina la inggih monggo menika kedah dipun lampahi perang ageng Bratayuda kedah dipun lampahi wonten Tegal Kurukasetra wantun boten wantun paduka kedah majeng wonten ing pabaratan menang apa kalah menika sampun hitunganipun tiyang perang inggih Kakang Prabu matur sembah nuwun paman wonten dawuh paman Hari Sengguni gadah pemanggi menapa kula nuwun sewu lunggil menawi paduka ndangu dhateng abdi kepatihan mestinipun paduka mboten perlu ajrih badhe nglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika emut lunggil pinten-pinten ewu nalindra ingkang sagah mbela dhateng paduka anak Prabu lan pinten-pinten para sepuh senopati ingkang pranyata debya Surasekti kalintang jayaning perang ingkang sagah mbantu dhateng jengandika anak Prabu Ngastina kadosta Sang Mahatmarsi Wara Bisma anak Prabu Karna ing Awangga Kakang Prembandurna kula nuwun sewu menika pitataning jalma unusaning para titah tur pilih tanding boboting yuda mboten saben satriya saged anapaki kridanipun senopati Ngastina kula nuwun sewu lho nggih lajengipun dipun ajri menika wonten pundi menawi cara kula madhep mantep manjing wonten ing Mahabharatan menawi Pandhawa saged tumpes kelor ateges paduka saged lenggah dampar mboten wonten ingkang badhe ngaru biru kelenggahan paduka minangka nalindra ing Ngastina paduka saged pinardawa kamulyanipun dumugi putra wayah menika lho kula aturi menggali babakan perkawis menika mila sampun ngantos lajeng paduka menika ajrih tumuli negari dipun paringaken dhateng Pandhawa sepalih kula nuwun sewu cara pundi negara kok diweneh-wenehke karo wong liya menawi tumrap kula bebasan sedumuk bathuk senyari bumi
nadan namung sedumuk jembaring bathuk, nadan namung saknyari jembaring bumi, ngestina kedah dipun kukui mawi tetesing getih ingkang pungkasan. Menika menawi cara kula. Bawaduna, wonten dawuh. Badhe kathah pamanggi menapa? Oh, nuwun sewu, Ger. Menawi ingkang Bapak Sukalima menika kula nuwun sewu kula mboten benten kalian menawi dados kendikanipun Adipati Harya Sengkuni. Inggih. Paduka sampun ajrih, Ger. Paduka sampun ajrih. Raos miris ngemapan wonten menggali paduka menika dipun singkiraken. Tumuntun dipun gantos raos madhep mantep anggen paduka badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu lho. Ngestina menika kathah para tetiyang ingkang nyatanipun Debya Surasekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yuda bebasan, tinatah mendhat jinara menter, tinumbak bengkung sinuduk putung. Menika tiang-tiang Ngastina. Nggih. Kula nuwun sewu. Adipati Karna ngawangga ingkang Kraka menika persasat gesangipun sak traju sak babak kalian para Jawata. Lajeng kula menika Den, nuwun sewu, najan dipun sawang separo netra. Sik niku basa napa niku? Dipandang sebelah mata ngoten lho Adipati. Maksudnya dipaci sawang separo netra. Najan namung dipun sawang separo netra nanging kula menika nuwun sewu. Menawi sampun purun cancut Taliwanda, sinten ingkang badhe maida dhateng kadhekanipun Bagawan Durna? Monggo kula menika dek enemipun, kula menika mboten wonten tiyang kang mantun karo Raden Kumbayana menika mboten wonten. Ngono ya Kakang. Nggih, niku saestu Dipati. Mila panjenengan sampun ngantos kuwatos. Kula badhe sagah kinangka dados cagak tuwaipun Narendra Krisna Prabu Duryudana. Nadyan putung kabandhemna, nadyan remuk kasawarna, kula mboten badhe ajrih mengsah anak-anak kula para Pandhawa. Turta malih nuwun sewu nggih. Kakang Prembanduna menika gurunipun para Pandhawa. Pandhawa dereng nate aben ajeng kaliyan Kakang Prembanduna. Menawi mangke Kakang Durna menika dipun ajengaken wonten ing pabaratan mungsuh murid-murite. Ketoke kok dereng wonten kelampahan, ketingalipun dereng wonten lumadosipun ing atasipun murid. Kok saged menang kalian gurunipun menika kok ketingali dereng wonten. Ya ngono to Kakang. Bener. Ora ana murid kok menang karo gurune. Nek pangkate sosok pancen dhuwur murite, ning babagan kepinteran ora bakal menang karo gurune. Lho niku lho, nuwun sewu Bawadana. Wonten dawuh, Ger. Menawi tumrap kula pamanggih ngaten menika kok klentu. Lho, klentunipun wonten pundi? Samenika kathah tetembungan taruna ngungkuli bapa. Tegesipun murid menika ngawonaken dhateng guru. Tur dasaripun menika ingkang dipun ajab dening gurunipun. Aja kok murid kalah karo gurune menika tumrap kula murid lan nampa ngelmu saka guru menika kirang tuwaju. Monggo gegadhanganipun guru menika murid nek bisa ngungkuli gurune. Murid nek bisa ngungkuli karo kapinteraning gurune, karo keprigelaning gurune. Tumrap kula sak menika kathah. Mula tetembungan taruna ngungkul ana bapa. Menika tumrap kula kathah. Menika rak pamulangan sanesipun Sukalima. Nek Sukalima murid kudu kalah karo guru. Ha gunane apa guru kok kalah karo murid? Antene ora sinau nggih Dipati nggih. Nggih. Bapak ngungkul ana taruna. Nek nggen kula walik. Oh, ngaten. Kedahipun ngaten. Menawi murid menika nuwun sewu, ngelmunipun bener. Ning nuwun sewu lho, Nggih. Nggih, pripun? Nek perkara keringkiane murid, guru menika mesti nyandhaki. Arepa murid menika pinter, arepa murid menika ngungkuli karo gurune. Ning guru mesti ngerti keringkiane murid. Bocah iki pinter kaya apa? Nek tak nai ngelmu kaya ngene mesti ora iso. Lah menika ingkang dipun ginakaken menika. Tegesipun ngaten, Pandhawa menika pinter, ning kula nggadahi lan kula menika nyimpen dhateng keringkianipun para Pandhawa. Lho menika lho. Pancen ya pinter tenan Kakang Durna. Lho, tenan ora dadi guru. Nggih. Nggih, nggih. Niku bener, arepa ngelmune luwih dhuwur, ning guru mesti nyekel keringkiane murid. Lho, contonipun ngeten lho. Menawi muridipun menika pinter babakan nuwun sewu, ngelmu tetukulan. Nggih. Ning murid menika mboten karuan iso ngerti ngelmu babakan hitung-hitungan. Lah, tegesipun menika kula ngertos keringkian murid. Upamanipun Werkudara menika pinter babakan ngelmu kasampurnan. Ning Werkudara ora ngerti ngelmu babakan kawula panunggal, dereng ngertos. Mula sing kula gunakake keringkiane, ya sing kula gunakake maju ning pabaratan ya goleki keringkiane mungsuh-mungsuh menika kala wau. Lha niku cacak Bawadana. Wonten dawuh. Pamanggi panjenengan radi ndadosaken tentrem manah kula. Matur nuwun, Ger. Matur nuwun. Nuwun sewu Yai.
menawi cara kula babagan pangendhanipun para sepuh menika nuwun sewu wonten tetembungan golek pendhok supaya ketok. Golek pendhok supaya ketok kados pundi? Lha iki namung ngaturaken atur ingkang saknyatanipun boten wonten ginanipun. Tegesipun pangendhanipun para sepuh menika namung ngenaki dhateng Penggaling Narendra. Ngenaki dhateng Penggaling Narendra kanthi tembung-tembung sing kaya wara, tembung-tembung sing ora ana gunane. Sing baku Penggaling Ratu lega, Penggaling Paduka Kyai Prabu menika remen. Menika kula nuwun sewu, ciri getheke kawula Ngastina menika ngaten menika. Nayaka Ngastina menika ngaten menika. Wiwit disumpah dadi nayaka, senengane wis sapus-sapus, senengane mung gawe seneng atine ratune, ning jane sing dikandhakake menika ora padha karo kasunyatan. Menika ngaten menika. Nuwun sewu, panjenenganika ngendika kok ngenani atine kanca ta. Mbok ampun ngendika kaya ngaten. Wong kula menika matur menapa wontenipun. Jane kula tak takon. Nek pancen Kurawa menika iso menang karo para Pandhawa, kula tak takon karo sampeyan dek kapan Kurawa menang karo Pandhawa? Mongko wis bola-bali, pendak-pendak ana wektu, pendak-pendak ana kaludhangan. Kurawa ketemu karo Pandhawa, mesti padha regejegan, padha bentak sirah. Ning kula durung tau krungu kabare Kurawa menang karo Pandhawa. Niku rak dereng Bratayuda. Mengke nek pun Bratayuda, Kurawa ngempakaken ngelmu Jaya Kawijayan menika langkung mat, langkung teliti. Kula nuwun sewu lho nggih. Menika rak dereng Bratayuda, menika ngrembug Bratayuda. Lho nuwun sewu. Sajake kok ora ana kelakone, wong duwe ngelmu kok ora gelem ngempakake, menika dereng wonten kelakempanipun. Malah kala mangsa ana wong sing akeh sing padha kedanan ngelmu nganti menyang endi-endi dinempakake, menyang endi dirapal, dipamerake karo kanca kancane, menika pirang-pirang. Dadi nek ana wong duwe ngelmu kok ora gelem gunakake niku, kula kinten mboten wonten kelampanipun. Napa pancen ngelmune sing bosok ora ana gunane? Mangke riyen menika nyinggung perasaan kula. Kula nuwun ing dados gurunipun Kurawa menika kula. Menawi panjenengan lajeng ngendikaken nek ngelmune bosok, tegesipun panjenengan menika ngina dhateng ingkang peparing ngelmu. Upama kula ngina sampeyan lajeng napa? Nggih mboten napa-napa wong genahke tok. Namung genaken tok. Kula nuwun sewu lho, ngelmu kula menika sae, namung kula nuwun sewu ingkang boten sae menika ingkang ngecakaken mbok menawa wonten kalimat-kalimat ingkang ketrikel tuwin kliwatan niat ingsun dadi niat sing menika nggih saged. Saking kesusune menika ya saged. Dadi ngelmu menika gumantung karo mantrane. Sampun, sampun. Sawun ngantos sami regejegan. Samangke kula namung kepengin sanget supados para sepuh menika sami mbantu dhateng boten repotipun manah kula. Para sepuh menika sami mbantu dhateng kuwatosing manah kula. Mugi kepareng ngagengaken dhateng manah kula. Mergi boten dangu malih Bratayuda menika badhe kelambah. Kula suwun supados sami madhep mantep anggenipun junjung dhateng kanalindran kula. Sarta kinarya cagak tuwaking kanalindranipun ingkang putra Punduryudana Paman Harya Sengkuni Prabu Baladewa miwah Bapa Durna. Kula suwun kanthi sanget kula aturi madhep mantep kinarya cagak tuwak nalindranipun ing Ngastina Prabu Duryudana sampun ngantos rubuh dening para Pandhawa. Tintrim madyaning pasawakan negari Ngastina. Nalika semanten samya regejegan rebut ngarsa rebut unggul ngenyong rembak perkawis Bratayuda Jaya binangun dadak sakala mangke kawis katingal mendung peteng amayungi Purayagung negari Ngastina. Duwical punang mendung tumedhak onyang Madyapada nenggih Jawata ing sidhe pangudal-udali Wang Pikula Narada merpeki ngganing nata Ngastina Prabu Duryudana dadosaken kagiat nata Ngastina Prabu Duryudana wae. Paman Harya wonten dawuh mboten kinten babar pisan. Dene dinten samangke wonten Jawata ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina. Paman menawi paduka ngertos menika Jawata pawisipun sinten? Aduh nggih. Nyuwun pangapunten menika Iwang Pikula Narada ingkang pareng tedhak wonten ing negari Ngastina. Merkencong warudaya mbak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe Duryudana. Lah kok kebangetan timen kita kuwi karo dewa kok ora apal iki piye to Ngger? Ngetokke nek kita kuwi suwijining titah ingkang ora nate manembah. Nyuwun pamunten Pulun mboten kok mboten apal namung kula kesupen. Wis apal ora apal karo pelali iki padha wae.
Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa karya Bombong Tias ulun pangestu ulun tampanono ya kula. Kula pundi nggo jimat dayana ing kasantosan. Pukulun bekti kula kunjuk. Sengkene ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanono. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Pukulun sembah bekti kula kunjuk. Baladewa ulun tampa karya Bombong Tias ulun lan pangestu ulun tampanono ya kula. Kula pundi nggo jimat dayana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Ya, Begawan Durna ulun tampa, pangestu ulun tampanono. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengantika lenggah pukulun. Wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina. Pukulun. Wonten wigatos menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina? Menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabar ing damel. Kosek. Aja nganti kita banjur paring dawuh ing kaya mangkono maca kelawan batin ulun. Sayekti apa kita ngendikake mau luput. Liripun kados pundi? Prapta ulun ana negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake kelawan dawuh iki Wang Pikulun Jatimurti yen to iki wis kaya nyaketi perang gedhe ing wirastan Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi perang antawising Pandhawa lan Kurawa. Ing padha rebut negara Ngastina. Pandhawa njaluk bali ning Ngastina, kita ingkang ngukui negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yen to Bratayuda bakal kelakon, mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka. Nanging ing wigati wit dina iki kita kudu tata-tata. Tegese tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Aja nganti kita mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun. Ngoten pukulun ya. Wis aja kita duwe rasa was lan sumelang. Aja kita duwe rasa miris. Nanging lakonana kodrating Jawata iki kanthi tawajuh. Kanthi cara mengkono, apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alendra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun. Matur sembah nuwun. Dene Paduka Purun sampun paring keterangan babagan Bratayuda menika mangke badhe saya anyaketi titiwahyaning mangsa kalanipun. Ya, pancen kaya mengkono. Lajeng ingkang salajengipun Paduka paring dawuh menapa? Sayektine mboyaana ya ming kuwi. Ulun dak rawuh ana ing negara Ngastina mung matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapta ing gati sawigaing diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan ya kuwi para Pandhawa utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping 3 mula kita kudu prayitna etungen mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho lah ingkang kaping 3 mau wis katandha wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh nger Kulupati. Sing Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dhuwarining Sun Werkudara. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Tumunten kula jumadhong dawuh ingkang salajengipun. Wis, ulun cuming ngatedhake kang kaya mangkono kuwi. Mula ya kula sarti ati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Wondene ana duta Pandhawa ingkang kaping 3 dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun. Padha kepenakno nggene padha bawa rasa Andrawina jroning dhateng negara Ngastina. Ulun kondur makayang Anjongger, muga-muga apa kang dadi dawuh ulun iki dadi mbok bundele ana ing penggalih kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumampaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Nggih, ngestaken dawuh ulun. Boten wonten crana malih pun boten wonten cara sing kudu dilakoni tan wurunga Pandhawa lan Kurawa badhe majeng wonten ing pabaratan Bratayuda. Hyang Pikulun Aruda sampun paring dawuh menawi wonten tandha-tandha duta pengawakaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3 ingkang pungkasan inggih menika katandha wiwiting Bratayuda Jaya Binangun.
Dewa kok ora ngerti rasane menungso. Dewa ora iso batin karo atine Duryudana, rawuh ning jagat mung gegasah karo pikire Duryudana. Ngerti kaya ngono gunane apa Dewa dadak ketayaran tekan jagat. Ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Awan wonten dawuh nggih. Pripun? Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh nyawa-nyawa jimat kula kedah kados pundi? Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Boten kados pundi? Nuwun sewu nggih, saenipun inggih kedah dipun lampahi kok nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih janyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Lan sampun paring dawuh bilih Bratayuda badhe kawinikan katandha wonten duta tigang perkawis. Menawi cara kula sampun ngantos dipun getuni, kedah dipun lampahi. Nek ming padha ngucap dilakoni wae iso. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek kanthi padha tekaning pati ning perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sapa sing kelangan? Kula sing kelangan, kula sing rumangsa. Kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Nek mung padha iso muni dilakoni bayi wingi sore iso ngucap. Kula njaluk iku pertikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking panduginipun ingkang bapa ing kepatihan sakmenika ngaten kemawon nggih. Gunane apa ngenteni duta pengawakaning Pandhawa ingkang kaping 3 sakmenika dipun gege mangsane digelak wancine. Digege mangsane digelak wancine pripun? Sampeyan aja waton bisa ngucap. Ning niki kahanan sing wigati nek ana para sepuh sing waton iso ngucap. Kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing mung kakean bacot ora ana nyatane. Nggih. Menawi cara kula digege mangsane digelak wancine menika sadurunge Bratayuda kelakon kula lan panjenengan dhisiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang setya kaya ngapa mesti ora bakal bisa nambah lakuning para Sata Kurawa nggih. Jagat Dewa Bathara Wawan. Niku sing kula karepke. Duwe iku, duwe partikel, duwe penemu kaya ngoten niku sing kula karepke. Ora mung enak-enak lungguhan sila tupang kendangan dengkul mangan suguhan. Nek ora ndek penemu babar blas ming paitan klambi batik. Racak-racak itu kaya ngono kuwi. Kula kepengin sing duwe penemu, kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadewasan. Kula cocok, kula mathuk nek dinten iki dhisiki perang wonten negara Ngamarta. Dhisiki perang teng Indraprastha. Mumpung srayaning Pandhawa dereng sami dugi. Mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong 5 digecak, wong 100 mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken Yayi. Lho nyuwun pangapunten. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dipun poyok dening para kawula. Kula ora usah gagas perkara kula dicacat karo jagat. Dipoyok dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun Paduka Semna singkar dhateng jiwaning kasatriyan. Kula ngrebug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrebug perkara kula menika satriya napa boten. Wong niku sing digoleki menang. Perkara carane piye? Kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprastha dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu. Kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun senggu wong tuwa ora elik-elik karo kadang taruna. Teka duwe pakarti ngados mekaten kula mboten tumut. Gorawu wonten dawuh. Nek pancen sampeyan ora gelem melu, nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki, sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana. Kula mboten apa-apa. Kula mboten badhe anjiat, kula mboten badhe ameksa. Ning saniki kula aturi menggalih piyambak, gunane napa sampeyan lengguh teng mriki? Gunane napa sampeyan jagong teng mriki?
nek sampeyan ora ngrojongi pakartine Duryudana upama sampeyan kula anggep sampeyan iku lair ndedhiple ing Astina ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa napa mboten lara ati sampeyan mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki apike pripun apike kula tak bali teng Mandura Duryudana wonten dawuh Ger sampeyan bini sepuh nggih kira-kira kon ana kula ndek penemu gepuk perang teng negara Indraprasta cocok napa mboten cocok ora Kakang cocok niki lahir batin lho lahir batin Depati sampeyan kampun bebeda kula to niku wau ajeng kula aturke ning kedisian sampeyan oh ngoten nggih kula duwe iga penemu tinimbangane kedisian luwung disiki nek cara kula ngoten oh nggih nek ngoten sampeyan sagu dadi senopati nek perkara niku mengke riyen sagu mboten nek ora sagu tegese sampeyan niku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa nek ora sagu sampeyan padha karo ngembrukke negara Ngastina sagu napa mboten mungsuhe ming para Pandhawa 5 lho Pandhawa niku jare murid sampeyan ning Pandhawa luwih pinter tinimbang kula ning sampeyan ngerti keringganing Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep oh iya nggih sagu madeg senopati teter nggih pun boten nonton pun boten nonton sampean beli sembian seneng sapa mrika wah hobi nggih nek ngoten diketapake para pusata Kurawa anak-anak kula mangkat sampe Dipati kula piyambak ngajeng ngepok perang negara Ngamarta Pandhawa ajeng kula pateni kabeh nggih ning niku mboten mung kandhek wonten ing pangucap lho kababar dadi pakarti lho mesti ning ngono pendhita menika mboten kenging mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong mencre sente nggih ora kena blendra-blendre nggih diestoke kula estoke Pangandarya wonten timbalan budhal Kampodo Sibu kadang kula sata Kurawa keng ngrampit gegaman kecak perang negara Ngastina nek ngestaken dawuh pamit madal pasilan sing ati-ati Jaya bocah cilik Duryudana wonten dawuh Ger kula aturi ngawat-awati lampahing para sata Kurawa nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati oh nggih ngestaken dawuh mangke kula ngaturaken jangkanipun Pandhawa gangsal aja sok janji to senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5 kelakon we urung aja sok janji ketoke bengi niki Pandhawa mati Dipati oh ketoke nggih mula aja sok janji sik nggih pun kok sampeyan iso kaya ngono mergane napa mergane kowe bola bali kula mangan walang bengi niki Dipati klebon ayo jenenge we neng sawah kok ya oh ya ora dadi ngapa nganti dalang kok sangune kok baigon neng ya mbok semprotke sampeyan seneng nek sampeyan mendek kula mendem nggih mboten wis tak kedhah padung anak Prabu Duryudana panjenengan pamit madal pasilan Surtayu kadangipun Kakang Dimas Surtayu mbok coba jawilen wong ora tau melu sowan kok sowan Sur lho wonten dawuh wah kaget kula oh panjenengan bocah ora brandek punole dandan ora kaya-kaya wae ming arep turu kekeselan lembu dadi Den Mas Brata apa piye mboten perban kok dadi ngono kok njur keturon nggih Surtayu wonten timbalan budhal Kampodo Sibu ingsun kundur ngedatun non parmatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pate Cundaka Dewa wonten dawuh Gusti kula Prabu Nagayaksa lan Wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas ngugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka sinuwun Prabu Duryudana yen to aku kinen sabyantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mula aku njaluk penemumu pati kepiye munggo nggonku bakal
nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun. Miturut abdi ingkang kepatihan pun Cundaka Dewa. Samangke saking pemanggih kula menapa ing dipun ngendikaken Sinuwun Duryudana lumantar Nawala. Saenipun Paduka sendikani jernyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan. Tanwandi Paduka badhe kathah sumitranipun lan sak mangsa mbok menawi sak mangke negari Paduka tekan parang muka tuwin mengsah. Prabu Duryudana sakurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng Paduka Sang Nata Prabu Nagayaksa. Ladal. Yo. Yen pancen kaya mengkono, aku mengkari manut apa ingkang dadi karepmu te? Ya ming jroning Nawala. Ditulis dening Prabu Duryudana, aku ora dikeparengake tedhak ana ing negara Ngastina. Nanging supaya nyaket negara Ngamarta ndhisiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Bratayuda. Taga wonten dawuh milung siap juragan. piye munggo penemumu babagan perkara iki. Oh nek kula ya ora mathuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Bratayuda dumadi nek panjenengan ajeng bantu kalih Prabu Duryudana niku kula nggih mathuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhake Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih mangsa ngelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang pewaring dewa angka 2. Nuwun sewu sawijining nalindra ngepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang. Ya lho. Ha iya kuwi jenenge lagi satriya. Ngepuk perang negara liya kok tanpa mbuang layang penantang niku teges sampeyan dianggep ratu sing Cireng getik wedi mati. ratu sing duwe rasa Mires satemah maras sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Lho niku. Monggo nek ajeng kepuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang. nggih mboten kok arep gepuk perang negara liya kok malah buang uwuh. Niku tegese mboten cocok karo kanyusenyatan. Ya Ya kek ya. iya. Piye Pate nek cara kula sampun ngantos ndaraturipun togog jernyatanipun togog menika namung batur, togog menika namung gedibal. Togog menika namung Panakawan. Menapa inggih Paduka Gusti kula sanata badhe pitados kaliyan aturipun togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya te inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapno para wadyabala, toko wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Oh nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya lung. Ayo. Elek-elek kalau Ratu Gustina Iwadene mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol boroting lelakon mang tanggung dhewe. Enten abang biruning kahanan lelakon sampeyan mang ngrasake dhewe. Ya mengko aku ing bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbaling adhawu. Tetapno para wadyabala ayo budal marang negara Ngamarta nggih ki mangsa nglak wanci. Ngecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun kula dherekaken ayo wate Cundaka Dewa. Niat langening kalanggiwan agar pandang moncar tinon ler kekonang sureng sorot tetan padang kasoran bacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga. Petruk ngapa? Pak jane kula niku duwe impen. Impenmu apa? Impen niku lho mboten perkara kula menika turu terus nglakoni impen mboten. Sing kula aturke impen niku gegayuhan, Pak. Gegayuhan sing piye? Gandeng pendak-pendak bapak prisa piyambak nek kula niku arep ming Panakawan ning kula duwe keprigelan olah kridane ngaprang. Wis mula wali kula menika ketemu karo Kurawa, kula ngakoni perang karo para Sata Kurawa, nyatane Petruk tekan semene iki ya slamet ya urip.
Tegese Petruk niku ora ketang sithik duwe keprigelan ing babagan ulah kridaning aprang. Lah terus kula kok duwe gegayuhan, Pak. Gegayuhan apa? Kula kok kepengin matur ngersani karo Punden Pandhawa. Kula kok kepengin sak ora-orane didadekke prajurit, sak ora-orane didadekke manggalaning prajurit utawa kula malah luwih diparingi pangkat. Syukur bage nek Petruk niku iso ngukur karo ketrimaning urip. Kula pengin dadi senopati ngaturke kelabuh bektine awak kula dhateng punden-punden kula para Pandhawa, Pak. Mareka den prayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyane Gandayani. Petruk. Lagi mingkem lho leh ku omong. Wong ki ngukur karo derajate, ngukur karo kabisane. Lah wong kowe iki ming batur, kowe iki ming Panakawan ya bener, kowe iki tau tate Bandayuda perang karo Kurawa. Tau tate tak kongkon kowe nemu alangan kudu adu atos sing balung leting kulit karo Kurawa, pendak-pendak kowe iso menang. Ning iki Bratayuda ora sak lumahing wong perang. Apa kira-kira kowe iso lan iso dijagake upama entuk pangkat saka para Pandhawa, Pak? Napa salah nek kula niki gegayuhan sing luwih dhuwur? Para nimpuna sampun sami nyebataken yen kowe duwe gegayuhan kuwi yen iso sak dhuwuring langit gegayuhanmu, sak dhuwur-dhuwure. Upama tiba ora tiba ning isor, nanging isih tiba ning dhuwur tegese mboten amblek urip kula. Upama kula niku didhapuk dadi senopati tenan, wah kaya ngapa senenge atiku. Kula ora arep owel karo uripe Petruk, ora arep owel karo kahanan kula. Kula ikhlasake. Nek pancen Petruk kudu tekaning pati, Petruk kudu sirna wonten ing Bratayuda, kula mboten napa-napa. Ikhlas. Patine Petruk, patine Panakawan ning para Pandhawa ngenami Petruk, kinarya rabuk kemenanganing para Pandhawa. Wo, sumpah lahir batin, Pak. Sekseni sing gawe urip kula mboten ajeng owel, kula ora arep grundel. Ning kula ikhlas lahir batin, Pak Semar. Anakku, anakku. Ya, bapakmu mengestoni ning sing jeneng wong perang kuwi kudu duwe daya kekuatan. Mula sadurunge kowe suwan negara Ngamarta kowe tak tundhung, Petruk. Lho, malah ditundhung pripun? Golek ana pertapan sing aran Pertapan Teja Kinurung kuwi kancaku. Pendhitane kuwi sumitraku ya dulurku. Jenenge Begawan Teja Sumirat. Kabeh gegayuhanmu aturna marang Begawan Teja Sumirat. Nek lumrah kowe wis ngerti kekarepanku, kowe mesti engko bakal entuk pusaka pirang-pirang kena kinarya godhong nggonmu bakal nglamar dadi tamtama utawa dadi pangareping Bintara ning negara Ngamarta. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Kok Petruk ya aleman ki ya ngapa ta ya? Ora apa-apa, wong sing jeneng duwe gegayuhan kuwi becik kok nala garing. Nggih. Bagong pengen dadi apa? RT. Oh, malah medun ora. Wis ben. Ora usah digagas. Muga-muga gegayuhane Petruk iso kasembatan. Ayo, tole menyang negara Ngamarta. Monggo Pak kula dherekaken. Nggih, Pak, monggo kula dherekaken. Oh, Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Iki ana wujuding Panakawan prapta ning Pertapan Teja Kinurung. Iki sapa? Nyuwun pangapunten Mremban. Sewu kalapatan Diagung Pangaksami, kula namung maos wonten ing gepura ingkang mapan wonten ing sakjawining pertapan. Wonten seratan Jawi Kina ingkang tulisanipun Pertapan Teja Kinurung. Mila tumunten kula lajeng sowan paduka Mremban. Menapa kepara saestu panjenengan menika ingkang peparab Begawan Teja Sumirat? Iya. Aku Begawan Teja Sumirat. Dene kowe sapa Kisanak? Nyuwun pangapunten sowan kula dipun utus dening bapak kula. Lho, bapakmu sapa? Bapak kula naminipun Semar Badranaya. Ngendikanipun gadah
rencang pandhita wonten ing Pertapan Teja Kinurung paranipun Begawan Teja Sumirat kula putranipun Bapak Semar nami kula Petruk Penemban ladalah jagat Dewa Bathara Kakang Semar ora lali aku kelawan kabecianing Kakang Nayantaka ingkang wis mataun-taun srawung kelawan aku Petruk ya senadyan arang-arang ketemu nanging tansah ngerti marang kahananing ruwang kuwi becik-becike wong ning jagat nggih matur sembah nuwun panjenengan sampun prisa ya kowe Petruk inggih anake Semar inggih kasinggihan mekaten bapakmu utusan kelawan sira ana parigawe apa mboten dipun utus nanging pancen kula menika dipun tunduk sowan wonten ing Pertapan Teja Kinurung wigatosipun rak ngaten Mremban estunipun kula menika rak dados abdinipun Pandhawa menika sampun mataun-taun puluhan taun mbok menawi wiwit Pandhawa menika alit ngantos sak mangke sampun sami sepuh para Pandhawa menika badhe nglampahi kodrating jagat ing winastan Bratayuda inggih menika perang ageng antawisipun Pandhawa lan Kurawa iya aku wis ngerti lan wis krungu apan kuwi dadi tetandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa nggih nah kula niku rak ngimpi-impi pun pinten-pinten dinten niku kula pengen matur karo bapak ning kula golek wektu sing pas mergo bapak niku lambe atine ora iso dicekeli tegese nek dong lega niku panjaluke anak ya dituruti nek dong mboten lega niku arep menjaluk sithik mawon ora bakal dituruti iya Petruk lah dilalah kala wau kula matur karo bapak niku penggali bapak nendeng lega dumunten kula nyuwun Pak kula niku jane ora mung kepengin bilani Pandhawa kanthi ngrumaosi kula menika jejering batur ning kok rasane kaya kepengin bilani para Pandhawa luwih saka jejering batur mula kula tak matur karo para Pandhawa nek kula mbok menawa didadekke prajurit tamtama utawi bintara sakmangke kula nderek majeng perang sageta nglabuh labet dhateng punden kula para Pandhawa terus bapakmu ngendika piye Petruk bapakne ngendika apik kuwi ning tak jaluk sanguwa sing komplit aja kok kowe arep golek iwak mongko ora sangu jala kowe arep tuku sandangan mongko ora sangu dhuwit mongko ndak kewirangan kowe arep maju perang ya kudu sangu jaya kawijayan lah kersane bapak sowana nang kancaku Begawan Teja Sumirat nang Pertapan Teja Kinurung nyuwuna daya piandel saka Begawan Teja Sumirat supaya kowe diparingi daya piandel nek upama kowe ditampa minangka dadi prajurit negara Ngastina utawa luwih-luwih syukur bagi ketrima uripmu ditampa dadi senopati kowe wis sangu komplit nggone bakal maju ning pabaratan Petruk ngaten menika ndene Bapak gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung oh Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Semar ya Petruk apa kang dadi aturmu wis ndak tampa mula gandeng kowe kuwi asale saka Panakawan lan kowe kepengin dadi prajurit ana ing negara Ngamarta ndak udaneni apa kang dadi penjaluke bapakmu lumantar sira Petruk tak paringi pusaka telu cacahe siji wujud pusaka gobang aran Kyai Tundung Nyawa angka loro kantong pangan ingkang aran Nyai Boga Sarana tegese lamun kowe dadi pangareping prajurit yen prajuritmu padha luwih ora usah dadak kowe olah-olah cukup Kyai Boga Sarana mau mbok watek bakal iso nganakake dedaharan kanggo para prajurit nggih dene angka 3 budalmu marang Praja Ngamarta ndak kantheni prajurit pujan saka Begawan Teja Sumirat 1000 cacahe ingkang padha mbiyantu Petruk wah matur sembah nuwun tanpa pepindhan Mremban lajeng samangke monggo latri maringaken sampurnane ulun paringake kalawan jeneng para Petruk budal marang negara Ngamarta nun nggih ngestakaken dawuh Mremban nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan kowe ora
ngerti kelawan apa sejatine aku Petro. Aku Jim Solantara Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Bangsaning Jim kowe ingkang dadi anakku Petro tak sebda muga-muga kelakon penjangkamu aku tak bali marang asal mula bungaku Petro. Wah. Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula. Ingkang sekawit ingkang rayi nedya ngrembak perkawis Bratayuda Jaya binangun anggenipun maduka Kanjeng Koko Prabu sampun kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah ngampingi dhateng para Pandhawa. Namung emanipun teka menika ketingal rawuhipun Koko Prabu Mandura mugi kacupetna semanten langkung rumiyin langkung prayogi menawi kula badhe nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun Koko Prabu Mandura kepareng tedhak wonten ing Ngamarta. Yo ngelingi Kanjeng Baladewa durung mesti melu para Pandhawa. Kula luwih becik takon ana dhisik apa wigatine bole kakangku nggone tekan negara Ngamarta. Sapa ngerti yen to rawuh bule kakangku minangka dadi mata pitaning para Kurawa nggone bakal metung kekuwataning para Pandhawa. Werkudara, bule kakangku piye? Aja kaduk ati ajrun menapa. Kresna wonten maring adhawuh. Ora usah mbok dangu. Pun kakang wis nampa sabdane Kyai Prabu Darmakusuma. Monggo pun kakang apa ta sababe dene sowan marang negara Ngamarta. Tanana liya kejaba mung Kyai Prabu, mugi keparenga kula munjuk atur. Koko Prabu kula sumanggaaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti bilih nalika semanten kula tinimbalan sowan wonten negari Ngastina, wigatosipun rembak perkawis perang ageng. Namung nyatanipun jebul sakmangke ketingal awonipun para Sata Kurawa. Ketingal julikipun Paman Sengkuni, tuwin angkara murkanipun Bapa Durna ingkang boten nilar dhateng watak candalanipun Kyai Prabu Duryudana. Wekasan dinten sakmangke sampun sami tata-tata nedya anggecak perang negari Ngamarta ngrumiyini tumapaking perang ageng Bratayuda nggih mangsa gelak wanci. Mila sampun ngantos sakmangke para Pandhawa karepotan kula suwun kanthi sanget tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Sak mangsa-mangsa Kurawa prapteng negari Ngamarta Yayi. Kejoting galih mlota ing Ngamarta. Parandring mangke boten dangu sawanipun para putra Pandhawa. Raden Wisanggeni Bambang Antasena tuwin Raden Antarja karya kagyat sangya para Pandhawa. Wisanggeni sowan mangka tanpa tinimbalan. Siwa Ndarawati ya. Ana apa? Aku pengen matur lawan Siwa Ngamarta. Ya, gage matur. Siwa. Sewu-sewu kalepatanipun kalputane putramu Indrasila Geni, aku nyuwun mangapura. Wisanggeni ora dadi ngopo. Wisanggeni ene ngopo? Mung pengen munjuk atur lan manjehake lawan kewajibanku. Gandeng iki Bratayuda wis meh tumapak. Mula aku nyuwun dawuh. Gandeng Wisanggeni iki piranganing putra Pandhawa ingkang aku rumangsa ora duwe tata krama lan unggah-ungguh. Nggonku bisa ngatonake kabecikan sarta njunjung kelawan asmaning wong tuwa. Ya mung aku kudu besok bisa dadi senopati ning negara Ngamarta. Ngrabaseng para Sata Kurawa bareng karo kadangku tuwa Kakang Antasena wa. Wisanggeni, Siwa Ndarawati piye? Yen kowe takon babagan kuwi aja takon karo wakmu Puntadewa, nanging aku ingkang bakal menehi wangsulan. Siwa Ngamarta Siwa Ndarawati pangendikane bakal tak pundi dadekake jimat syukur. Kowe tak kandhani ya, Nggih. Yen kowe anakku Wisanggeni karo Antasena maju ning paprangan, ora nganti telung kedheping paningal Kurawa ludes keles tanpa sisa, tegese Bratayuda mengko Pandhawa ingkang ngukup kemenangan kuwi ing tak karepake nanging ora padha karo kodrating dewa. Kang mangkono sira kula mung bakal gawe wiranging para Jawata. Lah terus kananku sesuk piye? Sesuk ana lakone dewi. Wisanggeni Antasena cinipta ana ing jagat pancen wis kinudrat dening panguwasaning Hyang Asih Prana. Ana mungsuh ing kudu mbok sirnakake. Mungsuh kuwi kudu tak sirnakake sapa?
bareng karo kadangmu tuwa ing Randu Gumbala ya si Antasena. Sesuk Wisanggeni bakal mateni Bathari Durga lan Bathara Kala sadurunge tumapak perang Bratayuda. Kanthi cara mengkono Pandhawa ora ana ing bakal nggiri godha ngene nglakoni perang gedhe Bratayuda. Ngono wae. Iya. Antasena ya ngono. Ya, Pakdi aku mengkari manut. Kanthi mbok lakoni kewajibanmu nganti tuntas iku wis dadi pratandha lamun Wisanggeni lan Antasena wis labuh kalan para Pandhawa. Nanging yen to kowe ora gelem mlaksanani kewajibanmu, ateges kowe weya marang sesanggemaning para Pandhawa tumrap atmajaning aran Wisanggeni lan Antasena, padha karo kowe nyelaki dawuh wong tuwa kang mangkono sira ora bakal kelakon njunjung lawan asmaning wong tuwa. Ya, Siwa Ndarawati. Yen to pancen mengkono aku mengkari manut kundura marang kasatyanmu dhewe-dhewe, sesuk wayane mangsa kala bakal katandha Wisanggeni njaluk pamit wae. Kepareng kula cemadheng dawuh. Ora bulajeng kawontenanipun ingkang putra pun Antarja kados pundi ngemuti bilih kula menika ora ditebi papan kula kalian para Pandhawa. Tartemtu boten saged caket kalian putra-putra sanesipun Antarja wonten timbalan. Sesuk wayane mangsa kala wis nyaketi Bratayuda, tiling-tilingna karnamu kowe bakal tak timbali. Niki wis taken dawuh. Bali dhisik niki wis taken dawuh. Kula nuwun sinuwun. Yata laruta saking Gudha Sang Kurukula. Yen namutusa Sang Sri Petruk inggih. Lah ngapa Petruk? Apa ana perkara? Mboten. Kula sowan sang pundhen kula para Pandhawa. Syukur bagi sinuwun Kresna wenggah mriki. Iya. Estunipun menika namung merentur saking manah kula sinuwun menawi kula dipun lepataken kula mboten menapa-menapa upami atur kula menika dipun tampi kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Kula menika ngrumaosi derajat kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan, ming tukang momong. Iya. Ning sareng caket kaliyan Bratayuda lah kok raos kula menika dipun tetangi. Rasamu kan tetangi perkara apa? Kula menika ndereke punden Pandhawa pun dangu. Kula nek Pandhawa badhe nggadahi damel perang ageng menika raosipun. Kula nika pengin ngetingalaken labuh labet kula dhateng punden kula Pandhawa. Srana kula menika mbok dipun inggahaken derajatipun dados prajurit menapa Tamtama menapa Bintara. Supados sakmangke kula saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun Petra nun. Nganti didodhok kepulungan kowe ngatese kowe iki drajating batur Panakawan. Lah kok mrentrol pamikirmu kok kepengin labuh labet kaliyan para Pandhawa. Ning kowe ngerti ora? Pitukane wong maju perang kuwi mung mati lho, Petruk. Cilik lara gedhe tekaning pati. Lah kira-kira apa kowe ikhlas karo nyawamu? Mboten ikhlas sebab napa to sinuwun, sampun kula ikhlasaken. Urip kula ya wis suwe kula urip ning alam padang menika pun dangu. Upama kula menika pejah mbantu kalian para Pandhawa, pejah kula menika mboten sia-sia mergi kula mbantu karo pepunden kula nggantu kali juragan kula. Malah kepara tumrap kula wong sing ora wani mbantu karo kabecikan sing dilakoni dening para Pandhawa, ndelik mringkus merga ora wani perang niku kula anggep wong wadon pepinjungan. Uripa ora ana gunane. Mila sampun tetepaken kula tetep kepingin nglamar dados samboten-botenipun gadah pangkat supados sakmangke kula menika saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Petro, nun. Yen upama kowe tak dadekke pangareping prajurit piye? Niku ora guyon sampeyan niku ora. Kowe kepengin dadi prajurit, ning kowe tak dadekke pangareping prajurit. Malah pangkatmu ora baen-baen. Pangareping prajurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal. Kowe jenderal kancil apa? Ora sembrono, kuwi tenan. Lho, estu napa? Iya.
Terus nek niku estu kula ajeng dinampake kula nderek. Kowe tak wenehi sandangan Petruk. Sandangane kaya ngono apa? Ayo melu aku. Piye? Niki sampean niku mboten guyon ta sinuwun? Ora. Kuwi tenanan. Kowe tak wenehi pangkat Jenderal, jenenge Jenderal Kantong Bolong. Wah, Petruk gleleng. Jenderal lele. Lek dengkul mlocot kuwi iso lali aku. Sinuwun Mandura ya nek kele ora. Wis ya, kowe dadi pangareping prajurit. Aranmu Jenderal Kantong Bolong. Nggih, matur sembah nuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Gareng apa ya pengen dadi jenderal? Ah mboten. Pun kula tak isah-isah mawon teng mburi. Malah ngrekoso dadi prajurit ketembak malah modyan. Eneng apa kula gareng? Wah, kula wau jagi wonten tepis wiring negari Ngamarta. Mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul wonten satunggiling Nalendra Yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Saking negari nggawa penatas namanipun Prabu Naga Yaksa ingkang nguwuh-uwuh anggecak perang negari Ngamarta miwiti Bratayuda utusanipun Prabu Duryudana. Wah, wedak-wedak. Lah piye iki? Wong lagi diwisuda, lagi wae rampung dadi pangareping prajurit. Ana kahanan geger kaya ngene kok malah merem lho. Lho, sinten to niki? Petruk ngono kok. Wah, gleleng bocah nek ketrima uripe. Truk. Tangi. Lho, garing. Basa karo kureng. Basa ngapa basa? Jenderal. Jenderal dekok apa? Aneh-aneh ora. Iya, iki wis sudah dadi jenderal pangareping para kawula. Ha nek pancen nyata kowe dadi jenderal nyramake uripmu marang kemenanganing para Pandhawa, ana kraman kok micek ki jenderal apa kuwi? Kraman apa rek? Ah, buta ngamuk. Weh, latar. Warakudara wis apa? Narendra nggawa penatas Prabu Naga Yaksa. Loro perang ning negara Ngamarta dawuh timbalaning Prabu Duryudana. Gege mangsa glak wanci Bratayudaya endi Pandhawa kokope getihe. Ayo amuk Suramrata Jayamrata wong bagus apa? Raden Janaka wis apa Naga Yaksa utusaning Prabu Duryudana sumitraning Ratu Ngastina bedah Ngamarta ngukup kemenangan Prabu Duryudana.
Jenderal Kantong siap 86. Oh iya basamu rasa dadak werna-werna lho. Nggih pripun? Iki kanggo ngatonake dharmamu karo para Pandhawa. Nggih. Ora iso mateni buta kae, teges kowe mentala karo patine para Pandhawa. Ayo tak jajal kaya ngapa kesagamu. Siap. Sapa pengareping prajurit Ngamarta, aku Jenderal Kantong Bolong. Wah, lah jenenge kaya gethuk dengkulmu lho. Ayo. Petruk ning dadi pengareping para prajurit. Wah, kowe wing para kawan minggat to. Kowe sing minggat, wah, jaglak limpamu dupak sepatu. Ayo aku aja pamer kowe wani Kumulasara karo Petruk ketiban Gobang Kyai Tundung Nyawa ora sirna Margalayu aja dundang Panakawan Petruk Barat. Mregah penggaling Lurah Petruk Kantong Bolong ing wis pinaringan pangkat dening Nata Ndrawati nalika semanten Prabu Nakayaksa den gulung dening Lurah Petruk parandening mangke saged kinipataken wani Petruk nyaut Gobang Tundung Nyawa den sabetaken mestakaning Prabu Nakayaksa parandening mangke Prabu Nakayaksa saged nyaut jangganing Jenderal Kantong Bolong temah babar sating wujud bali marang asal mula bukanira Prabu Nakayaksa sirna Margalayu. Mangkane nyandangi kula ming sulapan to. Sulapan piye Petruk? Lah kok wis disaut karo buta. Lho, butane piye? Mati. Kula duduk nganggo Gobang Kyai Tundung Nyawa, pecah sirahe. Ning butane iso nyaut guru kula, wut ngoten kok. Sandangan kula kok mreteli dhewe-dhewe do ilang. Petruk, nun. Apa ing dadi penjangkamu wis lakon, nanging tetep kodrating jagat sira kuwi tetep ana kawan. Nggih. Wis tampanen lakon iki kanthi ikhlas. Nek saora-ora wis tau ngicipi dadi tam-tamaning prajurit, tau ngicipi dadi pengareping prajurit. Petruk, ora usah dadak kowe matur, sesuk kowe mesti iso labuh karo para Pandhawa, anut marang kekuatanmu lan anut karo kodratmu, Petruk. Nggih, trima ya. Nggih, matur nuwun pun kula trima, Ndara. Ayo Ratu Gustiku sirna Margalayu, aku ora nrimakake, aku belakno. Wah! Wah! Oh! Oh!
Pripun? Mumpung gegeran. Ana tetembungan sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku? Sambil minum air. Niku sinambi nyilem ngombe banyu. Sepisan didayung loro pulo diselip. Wow. Satu kali dayung 20 terlampaui. Carane mumpung gegeran ayo padha nrabung Dewati. Monggo Kakang Durna kula dherekaken. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking bukir marebak bangsa mirat neng soroting surya mega lan gunung napa-napa niku iso digayuh waton madhep mantep ning ya niku kudu sinartan kabisan anut karo gegayuhan sing digayuh. Upamane dadi lurah ya kudu ngerti carane mranata desa. Upamane dadi senopati ya kudu ngerti caraning perang, gelaring perang lan sapiturutipun. Anak kula Petruk niku duwe gegayuhan ning ora diukur karo kabisan. Lah ning sedhela ngene apa anane mawon? Ya, sing baku iso kasembadan. Kabeh crita menika wonten maknanipun ingkang saged dipun pendhet gumantung anggenipun nangonceki dhateng crita menika kala wau. Ya, Semar. Purnaning gati sura sudra janing kang ratsuwa brasta kaping kula Darmastuti rahayu ing samya makarya rahayu ing samya pinanggih ndara.